buta apa ngerti bani kiai senjata cokro lakon babar jatri wujud parate. Merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Wis malik, Pak. Wis ngono, Pak. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora terima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Jokon rawa mrene, aku are matur karo Pandhawa kabeh. Al-Fatihah pujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kula tak gawe hati-hati ya, Di. Iya, sing hati-hati wigatine apa? Gek timbalono kayak kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Mana kaman Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung ngadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong, kowe padha rajo sak praptamu. Ana kawan. Pengestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Pangestu kula tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Oh Dipatih sajake lodo lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lak lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sak karepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha rajo sak praptamu. Ate sesuki. Lah ra tenan. Sengkune lali e. Sengkune. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula konjur kene Pate. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara satama? Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Men kepengen kangene. Tau tak nggo balapan jarane. Ngantil ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten nggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolane ati kula. Loh, la kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru. Ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jare kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula, Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun Ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa. Panjenengan gula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula-mula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung
linuhur linuwe Ndara Janaka sakniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan. Disabet semua pialanya niku awet panggulawentah sampean. Iya, pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus sakniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiyu niku sampean nggih peparing terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra Ndara Werkudara nurut kali dawing Begawan Duna wekasan ketemu kali Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci kaya ngeten kok wong dong andani nek Begawan Duna niku elek elek nggon ngendi kula tak takon asline sampean niku suci asline sampean niku pendhita asli mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku wah Dik Pati mangrukoke niku Bagong iso njunjuk derajat kula menggerien to menggerien ampun bombong atine sik ken neruske ature ken neruske terus wigatine kowe apa nah sowan kula mriki menika penemban kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan kawontenan desa kula desane Bapak Karang Kadempel menika sakmenika sampun boten tentrem sampun boten ayem sampun boten rukun langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona niku membuat resah para penduduk desa wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung gregeten kula tuku daya jumbangane corona nyanggel ora saya suwe ra saya ora cetha to kosek Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mulai saking menika dinten menika menemban kemareng mboten kemareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugia paduka Sang Maha Guru kula. Keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun kula pitados kalian Penemban Durna napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut kula badhe ngestokaken dawuh cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun nanggen kula mujo atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara mantur sembah nyuwun. Piye, Kang? Mangga riyen Dipati, mangga riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuh itu karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampean mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih, apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu penemban, tenan
Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangandikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo sing ngene kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngopo? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriko menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika tiga lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tupi dae elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kedempel nggone bakal mbok bangun mau sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah jan tepat ora ana klerune ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh Begawan Abiyasa kae ya pinter ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok penemban Durna. Iya, iya, Bagong. Heeh. Matur sembah nuwun penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku mek bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu. Bakal kelakon gonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa waton kowe bisa ngupaya kang aran kayu kastuba mulya. Kayu kastuba mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh kayu kastuba mulya, oh mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek kayu kastuba mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya, kayu kuwi duweni kekuatan, kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni, ya kuwi kayu kastuba mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu kastuba mulya kuwi papane ana ing Gunung Candra Geni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candra Geni iso nggayuh kayu kastuba mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan pewangunaning desamu bakal ngredha ngrembaka para kawan Bagong. Gunung Candra Geni niku pundi? Oh, Gunung Candra Geni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tebrasara, kowe munggah ana ing Gunung Candra Geni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Heeh. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara. Hmm? Ora ana jamak lumrahi wong kang padha nias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang dok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap, siap. Wani ora? Wonten. Nek mung nyemplung kawah wae wonten, wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doya-oya dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung teng kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to.
dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nuni nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun dhe sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya ya Bagong iso ora dadi ngapa. Ana kene partai kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kalau salahku jantramu. Moga-moga kesempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahin pangestu. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ponakan Bagong. Lan Durna disuwitani abdi wae sampeyan ne paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin nek ngoten pancen cetha nek Kakang Pramban Durna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh mangke rimpin to Depati mangke rimpin sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kok ya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula ora pun jawil karo sampeyan to di pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekan ing pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekan ing pati di pati. Bola bali nek ponokawane dan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Dek Mate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesthi bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku. Gandheng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Pramban Durna. Kurawa mangketapke. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal jaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadhahi tumindhaing kados mekaten menika. Wis utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembahane, moko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya ming dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge.
iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya ngersa ta ma? Lho, ngestaken dam. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lho, ngestaken dawuh. Bubarna para santrik mangi dijanggan ke padha mangarsama. Pun bapa wong atuwamu nedya manjing telenging pertapan. Lho, ngestaken dawuh bapa menemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak wa sata ma. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandito arsa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana ki nampi gambaran gading kadiraken sanggaring perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacara ning keprabon gawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga Petra. Ngapa kowe ngadangi lekku mlaku trogo? Kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, iya to? Tegong. Piye? Okeh guru, keh pendhita sing apik, sing ampuh, ning kena ngapa kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe, kowe kon bali ning Karang Kadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, ngopo? Aku ndek niat mbangun desa. Monggo sawise aku suwan ning Sukalima, Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku mbangun desa. Yen aku kudu golek kayu kastuba mulya ning Gunung Candrageni, Gong. Kayu kastuba mulya kuwi tau weruh rupane urung. Lho, urung. Lah kok tok goleki? Tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna. Kok kowe arep munggah Gunung Candrageni? Pancen sing wis tak antepi, Tru. Jarene Penemban Durna, nang kono engko ana kawah. Nek aku wani nyemplung kawah, aku entuk kayu kastuba mulya, Gong. Ora to, Le? Hah? Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok ndisihi sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersaning sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Dara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Dara Werkudara. Dara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku yo tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Dara Werkudara beda karo kowe, Nyok. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggir ta kowe ora sang ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene bae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae, Gong. Ya tak ewangi yo. Piye carane golek ning aja nyemplung? Ora aku arep tetep nyemplung aku lho ngadus barang dasare. Aku arep nyemplung ora sah, rasa nyemplung goleki saka dhuwur munggah Gunung Candrageni ya kena. Ning digoleki saka dhuwur. Ora, wis to kowe mulya. Kowe mulih ora? Kowe ora mulih salin perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki, Gong. Ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulih ora? Ora gelem mulih. Aku tegel karo Petro. Kowe wani wae karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katok ana banget iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku ning ngemoh tae wangi terus. Gah. Gong.
katon Bagong melayu-melayu nasak karang pradisan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Ih paman sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartamarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati Semar mesti melu tekaning pati. Mula coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati kowe karaku wajib unjuk atunasanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngestaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggir. Aja ketok lho, ndak ketara, ndak ketara. Kilat kesit pindho tatit lampahing pusaka ing dipun pasaken dening Sang Kartamarma mawi daya kemanden mila pelajari datan kasak netra Kirula Bagong datan prayitna kenging dadane nalika semanten konta kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge kagiat Kirula Petruk kantong golong nyuwupi kawontenanipun ing rayi Kirula Bagong. Bokonge telas-telas. Gong kowe kena apa? Pak, Bagong kesanjo boyo, Pak. Dan kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Dalan. Nganti bersasat kaya wis ora kuwag ganggonku jumangkahake suku. Ngrembyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas bersasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Dalah. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata.
Gone wis paring urip kalawan aku mapan nang alas kene. Oh Dewa, Dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika Dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartentu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing kemapan wonten Lengkaing Candra geni menika Dewa. Rekat lambai ngroto tanpa antara prapteng suku ning Arga Ram kang tumingal ngom Ram kang tumingal dendeng saingga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami sang Arga Yaksa angudo raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara nengge kuntaling ki lurah Bagong nalika semanten kenging pusakaning Sangya Parasata kula dawah wonten ngajenganipun sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedikyo Arga Yaksa wau. Jebul Dewa mireng apa sing dadi pangudo rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sanggan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara. Moro bareng tak waspadake, wah lah dalah sajake wis tekaning mati. Bawa menawa iki dadi utusaning Dewa sarta pengadilaning Dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndapestekake yen kowe dadi panganing Arga Yaksa mula tumungkul bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe tadi isen-isen ning wadukku yen ana lubutku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing Arga Yaksa dina iki ha? Pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangis. Tangis sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki ana gendruwo. Gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho.
kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Joko Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udun, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Heeh. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Joko Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing jos anu Joko Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikane guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candra Geni. Oh, kowe ngelalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayaan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Mosok guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syaraté ana. Syaraté apa? Mbayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candra Geni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candra Geni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kenembahan aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae. Nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Ah wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah.
Ikhlas, ikhlas jandulan balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak ngempuke. Nek arep mbo ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Ngono kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku po kene, kene iki malah sak durunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyok. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening karo yangso. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya. Mujur ya kena. Wis ngono wae, mauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngele. Wis kono, nggo nyambung uripmu karo yangso ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Dimote. Lah ya dikletak. Aku meng risi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak taman isi wong pengapit. Demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi taman isi wong cem-cempit. Pengapit, heeh, nah, pengapit. Besisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku Dan. Ya, iya wis gawe wis. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing ngasepi. Ucap pacarito nalika semanten pus ginigit mestakane ing Kilurah Bagong ing batos Sang Argayaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menika tedhanipun Sang Argayaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Argayaksa ora obah angkalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangeja wantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulan Bathara Bawarsari mrebeki ngganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Om milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari.
Pulo Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono ponokawan. Aduh, pulo. Bilih paduka yang tansah ngomong dateng jagat kulo. Kulo ngantos ke calan keblat pukulun. Kulo suwito dateng Begawan Durna. Kulo niki urip bingung. Kulo arep ngopo, arep kepiye. Kudu apa sing tak tindake. Jebul kulo koncatan penjenengan. Penjenengan membo dados yakso. Panjen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yakso mau sayekti ulun ngerti laku jontro kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggali ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane salah slagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkanten pukulun. Iya. Lah napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwito Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan, kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayahan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong. Wonten dawuh apa yang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul sak nyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa nanging sabab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teko ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang kadempel Bagong. Terus mulo Kang Sangka kuwi, satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Ing kagiat risang kapirangu rinangko kinampit kambe dosang rek naning bawono ongok yosi tukang walang ati ongok mengkantan pukulun iya lajeng keparengipun. Apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang kadempel.
nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging elingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane saola alaning menungso isih kedunungan rasa apik. Mula Gandheng Pandhawa kuwi wong satra ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bukulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastubo mulya ingkang kita upaya Bagong. Tanpa pepindhan lajeng selajengipun niki pripun kula nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantenipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Bukulun? Celeng udu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastubo mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh Pukulun. Megengo napas sawetara pono kawan Bagong. Ing tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh manteng pangasil Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyipta kene ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastubo kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Nggih,
ngestaken dawuh pungkulan monggo lan trimanjing angganipun ing ngabdi kosik. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah mriku ingkang repot. Nek dipun kemparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawir tenger ditya buta buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko, wah menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing anggo kita, nggih ngestaken dawuh Bu Ulun. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan warayang misikan magulingan limo ong ladala panjen bener ngendikaning Wangadi Ibu kula ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Bikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhu. Eh Pandhu, ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguan sira tumpang kendangan dengkul. Ora ngateke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Teko kok nangis kaya bocah. Kowe omong ae kowe tak kon usul adimu Bagong, lah kok malah kowe bali nang Karang Kadempel nangis. Iki diwasan, Pak. Aku wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali. Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono ae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki ndara werkudara muni-muni ngono. Terus piye? Bagong Suwito karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karang Kadempel. Bagong kuwi, Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong, syaraté bangun Karang Kadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku cewek ya ora ngerti wong bangun tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candra Geni arep nyemplung kawah golek kayu kastaba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal Pak Embung yang ngendi papan gununge. Dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur.
Bareng bareng ndak petung-petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Ing Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek. Koko Prabu Ndarawati, inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi Karang Kadempel? Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun Maduka Yayi Prabu tumuntun utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa dene Paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karang Kadempel? Koko Prabu, esti ning manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatos sing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karang Kadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke esti ning manah nyuwun priksa langkung miyen dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karang Kadempel. Yayi, nadan ingkang Raka ing Ndarawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisuman mboten sowan ngersa Paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Ndarawati, monggo gandeng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karang Kadempel? Yayi, rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukune ngarga ram kang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga busekan kang pratangga ing dereng ngantos parsa main Balwacana kasarusane min kula ora Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa. Koten mrayitna semuriris semuriris eka bali titiyane gandayane Kakang Semar ning apa malah kepasang yogya katuju ing ngene dina samengko Kakang Semar nedeng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang praja Ngamarta. Nanten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel, Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumuntun Bagong kepengin bangun desa srana piyambakipun pados kekiataning batos suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastubamulya.
ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Neng kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candolo. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digethingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kali kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Oh Prabu. Ngawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten keparang sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk melayu-melayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewa kelapatan diagung pangaksami nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Hanirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jagaya bocah cilik. Sing langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa jajal werka ha kowe sapa ngaku Raden Janaka kowe ngerti arep waca kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal bojomu aku apal anakmu aku apal bojomu nang ndi-ndi teng tretek ana Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siram. Wah, pecah genti kowe. Hei! Ah! Ah! Buta rambuté digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Thank you.
aku doro kalah. Koko Rabu Kasing ya. Butane ambuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Lah wong ming dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani ming wujud buta. Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane. Po Kresna tan tulusa mring sang resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kura kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta ya mengkono kowe ola dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobok kopi buta apa kae tibane Kiai Senjata Cakra lakon babar jati ning wujud palate. Sudah merata, saya merata imbang yang bodoh-bodoh. Wis malih Pak aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trimo. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Tuan joget kok dijegal. Ono kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Kowe kok sik, kok sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Slak susu iku lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku kon mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun pirsa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa menapa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang karang pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil, kudune sampeyan niku tansah tedhak. Niti periksa dateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku wawane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuan kon bangun, mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa karang pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara-ndara Pandhawa.
Saniki sampean penak, saniki sampean iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsawang dhuwur terus, mengkene klilipen. Ngrekoso lho sampean. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku mang gatekke, ngoten. Karang kajempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku mbangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata, gitu Pak. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean, ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampean minangka gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampean mawi sesandhian kalih para masyarakat kawula alit bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaan ing kawula karo sampean saya ngrekoso sampean dadi nalendra ndara. Bathok bolo isi madu. Ora ngunake bathok. Kowe iki dialem bathok bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pengalembono. Ning kula butuh kesaguhan sampean, kesanggupanipun ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong. Bakal ndak sengkuyung. Bagong, tak sengkuyung lahir batin. Pono kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Pono kawan Bagong, aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa iki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara ingkang nedheng kalimut. Tole muga-muga kelakon penjangkamu pono kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.